Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai muni. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Monggo Bu. Lah kula ajeng matur kalah saingan teh kalih. Iku ya. Nggih, kula dirapiri. Itu ben boten mecah konsentrasi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa kunna linahtadiya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Pertama, mari kita baca syukur dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam menika kula panjenengan diberi kesempatan oleh Allah untuk menambah amal kebaikan, nambahi amal kesayangan. Mugi-mugi ditampa oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ibu-ibu yang hormati, sugih iku boten ukuran piyantun itu disenengi kali Gusti. Contohnya korun, nanti mirip korun itu wong sugih sak dunya. Nek boten disenengi kali Gusti. Jadi jenengan boten saged pemikiran kadang-kadang piyantun wonten iku nek sing ora tau ngaji, ora duwe ngoten iku maksane digethek kali Gusti. Berarti jenengan ampun kecil hati. Fir'aun itu raja, dia sugih ngaku Gusti Allah. Ora tau wong. Ora nalika Fir'aun lara wuku Gusti Allah ngirim malaikat aja mantek ukune. Ora Tuhan ukune. Niku digethek kalih Gusti. Wong loro niku boten ukuran digethek kalih Gusti Allah. Contoh Nabi sinten? Nabi sinten, Pak? Nabi Ayub. Nabi Ayub niku loro. Sampai bojoe mau nyedak, tapi tetep Nabi disenengi kalih Gusti Allah. Terus kula panjenengan lagi matuk rono panas seminggu ngono leh brayang. Walah yo foto-foto kaya untuk pulau panganan enak, agak enak. Nah, itu pun lagi begini. Jadi lorong itu derekan terdigete kali Gusti Allah. Contohnya Nabi Ayub. Oh, jadi nek enten apa-apa langsung napa saya datang Gusti. Sakit Nabi. Loro itu presake, ulo nang loro wis periksa sama wis periksa awak. Untuk lorone anggur masuk angin seminggu mari. Sopo sing ngatek pirang-pirang dina teng rumah sakit. Rumah itu enten. Yang kebelakang itu bagian kulo itu dompetnya hilang, SNK-nya hilang. Niku gak iso ngentut 4 juta. Gak iso ngentut 4 juta. Ngono nek ora ngentut Pak. 4 juta niku wis dinone apes.
Wes dek bengi ra iso metu dengan rumah sakit 4 juta, mulai dompete hilang. Maka syukur datang Gusti Allah. Oleh pesan keluar panjenengan dari jembat dadane. Kare Kanjeng Nabi mari contoh nomor rohis rohli. Saudara ya Allah jembat dadaku. Mudahke urut sangge jembat sing. Ke jembat dadane. Oleh ibu-ibu kadang tak. Oh, kadang-kadang kan lalu mikir ngeten buben dodone jembar apa-apa sing wis kadung niku namine takdire Gusti Allah wis kadung kok disalah-salahke ya wis kadung diseneni ya wis kadung lho ngeten mangke kadang kan donga nggih terus kula jenengan tak njungkang akeh mesti donga ya Allah beri kemudahan untuk melunasi hutang. Nah, ada begini, delalah jenenganku gadah kalung emas 5 gram, apa itu nggak bisa nyaur lunas, kira-kira didol betul. Ya orang bilang ngumpet, bilang ngumpet. Padahal emas ini doang nggih titipane Gusti. Oh ya Allah, Allah nulung aku ben aku ora kuat ngabulke dongaku tak dipermudah kok emas sing dititipke jenenganku emas dol gak paham kok Mbak mandul mungkin nek iso tumbas kowe sakit nabi berarti emas jenengan niku dititipke Gusti Allah. Kadang-kadang iso 2 tahun, kadang-kadang iso 5 tahun, kadang-kadang iso teko putu. Dijembake dadane kok bisa saudari wasri ya Allah. Padahal aku dikek gampang. Pikirane digawe jembar. Oh iya, Gusti Allah wis ngowahi lunasi utangku. Aku kon ngedol emasku sing wis dititipe nek kula. Mungkin jenengan pikiran padang. Terus kadang-kadang mikir, lah iya kok bungane bank ini nak 500 tak pengen 5 tahun ayo akeh dhewe. Niku maketone ngeten Bu. Jeng alhamdulillah awake sehat, iso pengajian, jeng iso nyaur. Cobi mang tingali tiang-tiang sakit. Wis ben dina suci darah. Yo padha-padha ngentekne dhuwit ning awake pilih ibu ora pilih kabeh. Saiki nawi dadi sing marakno mumet-mumet niku jawabane ngikut ten andike awake dhewe rasa gengsi diloke tangga rasa gengsi diloke kanca sing iso nyelesaikan masalah niku awake dhewe kali Gusti. Makanya memang sering-sering pengajian. Jangan tanya, gak apa-apa tiga, gak apa-apa tiga. Bapak enak lagi umat, niku dijejak ibu. Wis parah apa Pak bener didol sampai ya tenan. Dadi nek Pak umat itu tugas ibu-ibu ngancang. Ojo malah Pak lagi kesandung, malah dihina. Munya nek lara sing betul sih. Gitu. Nah, ijo-ijo godhonge karo karo bojo aja sembrono. Ijo-ijo godhonge karo karo bojo aja sembrono. Ditinggal kowe dadi. Nah, jadi yo ngerti. Lah aku jadi pesen Mas Puji, nek aku nanggap payah kok hadro dibawa ngono lha aku beda tele-tele. Nyanyi iki, lho kok buku sing-sing kabeh. Nah, dek jaman ber. Ya tenang. Yo kelingan anak biyen
kula hormati. Amalan-amalan sing disenengi Gusti Allah ganjarane kata niku setunggal poso bulan Ramadan pun diliwati. Alhamdulillah kula lan panjenengan saged nindakake poso bulan Ramadan. Sing nomor kalih niku tiyang ingkang sabar. Alhamdulillah Allah ben poso kula panjenengan saged sabar. Raketan sabare gur nahan mangan esuk teko sore. Ya buka niku ya beranjak kalau kopine kurang lebih udah dilangi. Ya lho. Di dalam kurang asik niku udah dilangi. Lah yo poso. Posone awake dhewe niku kelase nggo iso mempet esuk teko sore ora macet kan akhir karo buka niku geger. Ngerti wong iki lak yo buka nek omah buka bersama yo kaya ngene ya ngono ya. Wong ora teko. Lho sampai. Sing nomor 3 piyantun sing turun paling pangan. Makanya tema kula mungkin itu tetap halal bihalal. Alhamdulillah ibu ya Allah memiliki tasih enten kumpulan-kumpulan yang soleh solehah yang juga wujudnya apa? Pengajian. Niki derek perjuangane rakyat ibu kita. Monggo Bu. Ibu kita Kartini putri sejati. Terus putri Indonesia harum namanya. Lanjut. Ibu kita Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'aban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wahai manusia, sesungguhnya Allah telah menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan perempuan. Kemudian kami menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling mengenal. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling takwa. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha meneliti. Al-ayat ibu-ibu nggak perlu hati. Ayat kalau Allah sampun maringi gambaran, maringi pemadam dan pengelola panjenengan. Wong niku duwe watak beda. Nikmate niku nggih boten padha conto nalika bodho ana iki panjenengan damel lontok. Eneng sing kurang pedes, eneng sing desek nyatane berarti apa nikmate wong niku boten padha. Nikmatku gak pedes, nikmatku pedes. Kula iku gadah putra kalih. Pake padha, mboke yo padha. Niku men senengane ora. Napa kaya panjenengan kali bapake panjenengan dawuh jenengan asale saka Pak Mbok sing beda ya mesti ora padha. Boten saged disatukan, saged napa saling menghargai. Ten mosok omah pirang-pirang taun rezekan, ya oleh rezekan itu wajar. Cara panjangan ngono ya kadang-kadang kasih
kadang-kadang kecul ning yo aja asin tem apa-apa. Kalau lanjutke. Yo. Iki acara apa to yo? Iki acara rutinan ibu-ibu dasar kapan. Miras pantes halal bihalal atau wayang setugel ngundang awake dhewe sidene ya ibu-ibu alhamdulillah wulan kepengker ora kebak kok iki kok kebak padha sengket kabeh selain kok bukan ya wis nggih iki kathah iya tak jane ngono ki aku wis pesen Mas Puji tak nganggap aku cek duit digowo ben ganteng tetapi malah endo gancangan ya piye boten apa ibu-ibu gak hormati yo nggih awakmu wis kaya gedhe dadi yo penting wong tuwa penting wong tuwa kuwi dalane mlebu swarga nek kowe jejeg tetep ngormati tiyang ibu kula hormati Gusti Allah paling kemurahan niku wonten bulan Syawal Bu. Pangeling-eling buat diri sangsara. Allah maringi bebungah, Allah jembarke jodoh, Allah jembarke pangapura niku ning tanggal 1 Syawal. Mula jenengan boten oleh poso. Siji enenge wong seneng panganan pirang-pirang. Ibu. Wong loma-lomane wong niku nek bulan Syawal tanggal 1. Wong segelem paring pangapura niku nggih enenge bulan Syawal. Maksudane Dhewe dalem ngapura yo mbok sing salah tua ke salah iki nek Syawal. Obat Syawal tonton. Mulai wong niku yo nek Syawal nek cancine mbok anake mbok tangga diwai pitrah. Cacul gak mikir. Bareng bulan Syawal juga lupa kan. Lu entene bulan Syawal, mulai entene acara halal bihalal ente itu mangrani. Pokok berhalal bihalal umatnya kan terus kosong-kosong. Kan enten ikrar halal bihalal gitu. Mandugi bendino serabutnya awake. Terus Syawal itu entene wong ngaku salah, dia ente sing ngaku bener. Gitu bulan Syawal. Upaya gede kaya apa lho, Syawal yo lile. Gitu lho. Terus Masya Allah, bulan Syawal luar biasa. Enenge wong aku salah. Apa yang sing aku bener? Kuwi mesti cilik yo ngaku salah, wong tuwa yo ngaku salah ning bulan aku tak sing ngalah trimo mundur timbang loro ati tak oyang wong kowe wis lali ora bakal bali paribasan awak urip kari kalu lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu raiso digugu jiro lu wong ora gelem aku salah suwe
itu kan. Tapi dia kan gamelannya kopinya lama tuh sih kan. Betul-betul pun teh. Ya itu oleh yang terjajan yang penting bukan tahu kalau buka, bukan kenyek itu. Apa? Kalau dari gawe ngaji nabi. Wong lanang itu dosanya akeh, malaikat Jibril itu ditangketi kali kanjeng Nabi. Lho, kok dosane tek? Jawab malaikat kamu. Bapak-bapak nek metu omah. Mulih nggawa jajan kanggo anake. Anake dadi seneng. Margo wong tuwa lunga niku sing dingenken anake, wong tuane apa jajane? Jajane. Akhire seneng anak dadi seneng. Nyenengke anak niku itu ganjaran. Mula Allah maringi bangunan di surga namanya Darul Fawzah. Darul Fawzah itu enten tentang surga, perlu swarga. Enten tempat namanya tempat kegembiraan kanggo wong sing seneng. Lah niku kangge sinten? Kanjeng Nabi ngendikake kuwi kanggone wong nalika teng donya nyenengke bocah cilik, mbah anake dhewe, mbah anake wong liya. Mula nek panitia ngerti kula ditambahi. Yae. Nek gak pas. Nyenengke. Makanya kalau boten maido, Mbak, ibu-ibu nak pengajian mesti tasih gede. Rukuh mas rukuh, dodol rukuh samping ini kan yo jajan. Jadi sepidak amal setinggal Gusti Allah, sing ganjarane gede tanpa batas, nggih menika sabar. Mau sampai keluar lagi, ben awak ini untuk nikmati wong orang podo, masalahnya wong orang podo, loro keturunan itu digede kali Gusti Allah, sugih nggih bener itu disenengi kali Gusti Allah. Mula aja ngumpul kali wong sugih, mula aja resah kali wong susah. Pun niku lakone dhewe, pun aman. Makanya fungsine pengajian ini. Kula terjadi alhamdulillah sabar tidak kedawi Gusti Allah nyatane nalika kene poso bulan Ramadan nggih kok poso niku abot apa enteng abot kan kula. Nyatane yo lemes-lemes tenan. Gitu. Abot nek gawe karo sabar tidak kedawi Gusti Allah ben dadi wong takwa posone tetep tindak nek utang di joli kisau. Jadi sabar itu ganjarannya tanpa lan piantun sing boten purun saling memaafkan. Bapake boten paring ngapura putrine, putrine boten paring ngapura bapake, posone ora ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Kula ing bulan Syawal, tradisi yang luar biasa kangge bangsa Indonesia. Jenengan nggih pun nyuwun pangapura teng aku nggih Bu sing tesih gajah lho. Ya kaya ning TV ngono iki lho. Lho tenane re. Oh, sumpah malah ya. Lah senenge wajar. Lho ngoten. Kudu gede mana lan sing sabar. Ibu-ibu menghormati, jenengan itu bejo. Halo, piyambun putri niku dilindungi 4 laki-laki ketika nanti di akhirat. Tak bayani wong wedok niku mengke dilindungi dari api neraka. Sing dilindungi 4 laki-laki. Coba bayangkan. Siji bapake panjenengan mula bapake ndongake di Fatihah. Sing sampun sedaya ndongake sak menika. Nek kula ndongake kula bayangi baca bapak kula Al-Fatihah, kula bayangi bojo kula Al-Fatihah.
Kula bayangke ibu kula Al-Fatihah, kula bayangke anak kula Al-Fatihah. Uga kudukan sholat sak isore bunyi-bunyi sak lunggare jenengan didungan. Karena apa? Bapake panjenengan besok badhe ngidungi panjenengan. Napa oleh panjenengan disebut tinggalan mukeh, tinggalan lemah, tinggalan salam, tinggalan lawan. Itu kan. Sing nomor loro panjenengan dilindungi suami panjenengan. Jadi tengah akhirat itu ibu-ibu itu sing dilindungi bapak dhewe, bojone, sing nomor 3 anak lanang, kan duwe anak lanang. Gawe naik. Terus yang nomor 3 niku adik lanang. Lho, pun sedulur kandung lanang, Masya Allah. Makanya monggo ibu-ibu malah di wong lanang ternyata. Nah, di dropeng. Nek kampungnya lagi watuk, niku diparani. Watuknya wong lanang niku enten kalih Bu tak bosoni. Siji watuk tenanan. Sing loro kode. Ngerti ya. Lah mesti lanang lagi watuk. Kok gage-gage nek watuk piye tak celke Yusari napa piye dikeroki. Lah aku ki lho pengen kok openi kok celke Mbah Sari. Mesti aku piye. Ki wong ngene. Ora neng wong ngono ora tau pengajian. Wong ngerti bapake pengen diladeni, kadang-kadang kok pengen kubur. Kok pengen dikeroki sajane kerokane iki yo lara, pengen dikeroki. Lah kok urung-urung ana apa golek Yusari. Oh, piye ora. Ben latak ini gak kelingan kok. Dicegati. Pijet kok piye Pak? Pijet ku yo ngene iki. Bu, wedang kopi niku pahit. Tapi nek jenengan damelke kakume kanthi seneng, niku enten rasane, arep muni pahit ora wani. Wis kok gak wedang kopi. Bu, gak wedang kopi, aku kesel. Sing kesel gak kowe tok, aku nang omah nyapu, mbah-mbah nek saya kesel. Remu. Nah, dhewe-dhewe iki ora diombe engko tambah. Ngapo diombe ora enek rasane. Akhirnya sing lanang jajan ning jaba luar biasa. Nang jaba tak bisa ngopi, isih ngopi soda gembira. Perpelayane niku mesti ngancani. Nyeluke lho basa halus ngersake napa pancuk. Lho Bu 20.000 cul. Nah jenengan paitan kene kopi ya. Berasiap. Ngoten niku dene kok ibu kula boten pamer. Bojo kula niku mek teko, mesti kula tawani teh kok pengen. Kula tawani kula geke, nek mulai pulang kan dijak di sana kula depan. Niku kami kula kancani Bu. Kula tekoki mau nek kabar apa, seperti tekoki. Lho ngoten niku Bu. Soale apa? Aku gak kuat kok dibilang Mas. Makanya tak hibur ben orang aneh jauh bilang Mas. Lagi teko keke ya kancani sebiji sendiri. Tenang rumah aku itu. Mas aku gak kuat ngomong kok nek bilang kalau angger kalau jumpa apa ada kalungan barang terus mulai. Lho aku iki tenanan bukan bener. Soalnya ngomong kan kok nek bilang kalung mana yang pengajian teh pas. Dan langsung pas yo kek mana. Ora apa-apa. Aku jadi ngerti yang Mas Arab jadi lagi. Mas Arab kan orang Mas tenang. Kalau dia kan, mari kayak sini gitu.
Wayangannya kayak nasi gabung. Lah wis kok piye? Jadi mak bukti. Halo. Sudah waktu pas lali ya. Piyantun putri niku iso mlebu swarga niku nek di sawang sing kakung nyenengke alias bukti kali sing kakung itu syaratnya ibu di sawang nyenengke. Kalau tak katakan ibu-ibu nak ajak sare dandan boten. Bro, bojo kula kok seneng iki. Kowe nek aku dandano, aku kok nak lilir nyawaku iki ayu. Atiku seneng padha kowe nyenenge aku, bojoku iso mlebu. Pilih ibu padha kok ya boten ubul-ubulan baboke. Ngono-ngono apa jenenge? Ora ngerti aku. Iki umpen-umpen terus kene gak-gene tok. Lah iki sing tangan, sing kakung lilir ya gampang kan. Betul, kalau saya itu bunyinya buat apa? Betul lalu kalau kita datang kita mau berjalan terus tinggal. Ben kita kan seneng aku. Lah bojoku sapa Bu? Swarga manggon nyenenge piyambun. Tak kula boten jenengan goyang dhewe ngene ra gelem iki ngono ya wis. Ya bos iki pengajian diwae iki Pak. Dadi saya tuwek saya mesra ngono lho Bu. Aja malah tuwek iki dhewe ra gelem iki tinggal tenan lho Mas aku. Padahal ya. Dan bener. Yo mambine yo aja dia ki marai nek kula kan sing bapak itu kula masak. Kula kan seneng. Jadi seneng terus masak sarapan itu udah terus. Kula mesti seneng masak kula. Jadi bener-bener beban kula. Niku lak kira-kirane dasar sentelan kula kula mesti kula datang. Ngatek kula menghargai apa? Kula itu kan coba minyak wangi. Yang mencium minyak wangi kula pertama kali sebenarnya bojo to nggih. Bojo kula kelelun. Boten ternyata ambune niku boten disenengi kali. Bojo kula akhire tak buang kok saya gak tau minyak wangi. Nek kuwi taren sih. Mantu kok sing mencium pertama kali kan sing jejenane ngono lho. Jenengan nate kok ketemu di rumah mau punya minyak wangi sing boten cocok kan ngene lho. Nah, timbang padu karo bojo ngalah salah. Mungkin nek dalu aku sasae budak tegal pokok-pokok iku dilontreke. Turu karo sing lanang iso jejer Bu sing mare padu iku ternyata Bu. Bapake turu ning Cipat, ibuke turu ning Taman. Pun niku akeh padune iki. Boten nang nek cegah itu masalah selesai. Kan kadang-kadang turu siji ora kesu, siji ora kesu, moro-moro cerita nek salah Bu. Seraku penting umpama gelang kedua sik piye. Oh, ya sudah kesu. Mangko kulino amor. Nek gak kelur kurang kok, gak butuh kok pacar sisane. Pokoke pengalaman. Enggak, oh salah. Ada pengajian lo biasa boten, yo nggih ngono. Lah ngoten-ngoten itu diomah. Matur pola. Toman. Lah ora jenengan tak ilmu matur atau undangan aku atau nangkep aku sare sejak. Niki Bu. Jadi monggo kula panjenengan omahe awake sing iso dadekne bener nggih awake dhewe intine napa kala nek sing wis kedadian iku takdire Gusti
Allah ora sah mati. Padua pasti nol tiwas loro ati. Kula tak eling-eling. Kok jenengan boten kados usum kula. Niku tak eling-eling. Kula niku kan membaske daster usum kula. Serbuki yo jenenge apa ngene, Pak? Gak omong-omong jenenge apa? Stres. Wah, gak beneran. Tuku ngene iku beli kejaku. Golek iki piye? Pertahanan iki. Ngopo iki beragam ae. Tuku ngono kejaku. Wah, sing paling parah niku kula pembaske lemari. Kalau kan sering isu pengajian untuk sak pisang, kalau kan kalau cewek itu kalau pas kemarin ini gue betul ngomong wah, aku pengennya dijak, kondi milih ternyata untuk itu gue ini gak sih gue guys, anu saya juga kejutkan loh, malah kalau sih terkejut, gak sesuai dengan bayangan, gue gak seperti itu pakai orang. Dia tahu yang foto berkeluaran mobilnya. Pak itu ujuran bulan alam mulai sekilo ngarepnya mulai itu berapa? 10.000 orang puas jurai apaan je. Oh alah Pak itu was lorati jenengan tiwas ke gelang ke sing lanang ya rapopo seneng-seneng ke mulai. Itu termasuk selama jenengan memperhatikan istri itu lagi ada suarga yang putri itu bukti dalam yang kakung di sawang nyanyiin sawang nyanyiin itu macam-macam boleh keladeni ulate dandane moten iku nek iki namung pengalaman nek bojo kula niku nek tugas pagi mesti ngajak kula patut ramas niku saestu kula bersombong mesti ngajak kula soalnya nek go tempat mesti kula loke ya nah ngoten niku lho monggo dilatih bisa nyenengke niku napa kata-kata bapak seneng aku nyanyi jangan pas nyanyi nopo sing senengi indahnya bulan tak seindah wajahmu, engkaulah sayang mutiara. Mak-mak jane kok. Tak kok jam loro ya, Bu. Ya jenengan akhir aku kuwe aku. Nyenengke Bu, monggo saya ini kata piang-piang kakung itu setruk itu rokok-rokok sampai itu galak. Kalau betul ngarang jenengan lho, rokok-rokok sampai itu galak. Ternyata mau setruk itu, nek kula sering ngeterke terapi itu, namun butuh seneng. Namun mau tepuk-tepuk, tangan-tangan itu semua bukan sana aja. Makanya jenengan ampor konco sing akeh. Kados pengajian ibu kan boten setruk nang omah rumangsane ayu dhewe bareng pengajian saingane akeh nang omah sabar boyo ing omah bareng pengajian kancane akeh tibae yo gak aku akhirnya gembira. Motor ini dulu, makanya memang sering cagak gak sanksi ngoyo kancane. Oh, itu gitu. Mangkatas rawuh. Awet nopo kanjeng Nabi dikake amalan sing sering dilakoni kanjeng Nabi niku wonge grapyak semangat sumpah. Halo. Jenengan mang semangat pertama kali sinten kali kamunge. Pak teko kok ngendi ditekoki piye Pak kabare? Piye Pak ngopo? Terus ditekoki aja simpan kok. Teko anak-anak ditekoki niku semangat.
Terus karo anak ra ditekoki, anak dolan ning kira digoleki niku boten watake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku yo anak di openi ning digo leki. Bojo kene ora boleh yo digo leki anu gerak kowe dhewe. Ya digoleki. Ilang tenang godol wong. Golek itu nek entuk perlu tak podo. Kok tidak pintu kok. Ya pesong ngeyel itu nek yo ngeyel yo. Sedih. Iya kok itu ngeyel. Contohnya apa? Wong lanang kok piye siji wong itu sebabe piro. Lah pikir oleh nganggo mbak aku yang ngerti tak tokone maca ngene. Iki gak cocok, bru ambek. Gak manut, bru ambek. Tibake yo podo ae. Wocok lho nek lanang arep kok cukup itu kurang dibalik miring yo di ngiloni apa sing ora lemu sambat gambur lemu yo lemu iku nggih pawanan kuru nggih Pak wah wong poso yo tambah lemu kagel lemu iku pawanan dadi boten sosial apa iki varian. Jadi kesenangan Kanjeng Nabi itu ya semangat. Lah semangat itu entene bulan Syawal Bu. Mergi ngajak salaman. Sepurane dulu untuk Syawal. Lomo yo nek Syawal, mul sasi kan kumat sedele, kumat grabian, kumat udah yo akeh kok. Maca Quran saweneh. Nyenengke disawang, nyenengke semana grafya. Dan grafya iki dilatih tengah jian nek pedhot iki napa? Salaman. Salamane meser napa disebut? Meser. Disawang. Ambak-ambak latihan disawang nyenengke iku nggih teng pengajian ngeten iki. Wong kula jijan bertutup untuk 5 menit gak dasi. Kesel ternyata wong kesuni. Opone sing nyapa nunggu lah sawyane. Sama praktek. Rupane kaya duduk. Nanti ra pantes di. Makanya ibu-ibu monggo kula panjenengan gawe cerita sing apik. Aja turu sore kaki ana dewa lan jagat yakin pokok dan canane isine tomo ketulah sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong meleh sabarna rimo turi putih ditandur ning kebon anggur turi putih ditandur ning kebon anggur mansleren tiba nyemplung kembangi apa mbok ira kembangi apa kembang melati godhone wangi
kembang kamboja kembang kamboja aja dibabat kembang kamboja aja dibabat Gusti Allah paring ngapura yen sira kabeh gelem tobat mbok ira kembange apa Allahumma sholli ala Muhammad pimpinan tek itu lah dari ini ibu-ibu ngobrol melakukan jenengan malah kopinya terkoyak orang gas domble itu kembangnya apa? Pulau panjenengan urip niku ternyata kon gawe cerita turi-turi putih niku pitutur wong mati dimoreni putih kebun anggur niku makhluk bibite niku menungso marake diarani kebon anggur bibite menungso dicemplunge cukul kembange opo wong mati mesti kembange opo kembang lambe alhamdulillah bapake kae sedone apik ya jamaahku rajin pengajian duwe cerita sing iso dicerita-cerita enten yang sedo saking eleke ranti ora pantes diceritake Belum panjenengan itu pengajian ini gak boleh cerita. Bagus ke pengajian sih. Putune itu seneng nyritake bae. Coba gawe wis tuwa saya mau mati. Wis tuwa berjumpa anak di cerita isih. Ceritane itu api-api, bar giliran dia cerita, lah waduh isih. Jadi monggo nek pengajian akad pon, akad paing itu sebutkan jenengan kok. Bapake dijak budal mungkin jenengan cerita dhewe teng bapake. Pak, nek pengajian itu iki bapak iki nyamuk minat mau balik ku senengane kok kuwi. Gue ngundang kandhane kok. Ora manu jenengan. Tapi nek dijak kok ngerti dhewe jenengan asal cerita. Yo ngoten iki makane Mas Puji ngaten bolak-balik bukan ganti itu karepe nopo Pak sampe kali kula nyenenge jamaah pemudahan itu ya sosok lontong, sosok budeg, sosok jangan asem, sosok jangan lodeh balik itu sosok yo wayangan setugel iki gambar-gambar itu makanya lah ada butuh aku jalan peran gambar-gambar gambarane itu ini kubalik kan sih kusuk kubalik kan sih kusuk berujung kan kubak jamaah takut tiba turun orang nyambung belas mungkin gitu tadi yang penting lalu pengajian itu berkait pengajian gendala krimi-kriminya hilang nalika pengajian jeneng wae gak rasane krimi-krimi kok tak omah ku yo mbuh. Ana kene entuk teh, terus entek Mas Uji aku malu ngopo. Wis ya. Ilang susah ilang. Itu orang mikir utang kan jadi fokus mana? Utang padha ae itu utang. Ning iku mau carane robis saudari waya siri apri jembare dadane duwe gilapan didol sing padang pikirane wong yo ngimane Gusti Allah kuwi nyalunkan jenengan wis dicepaki karo Gusti Allah semare mumpun nek emane-eman contone kene kan duwe ilang 100 dijol mah budi 100 ijin pikir sing ilang wong nek gak ilang ya dadi darah tenan to yo kuwi semane wis dijol ya alhamdulillah dijol kuwi kok aja mikir sing ilang wae jatuh malah yo dadi terus pikir apa niku water niku sing sepele-sepele water niku dilake gerasan tandane yo gerasan dipikir dan tonggone wis senengane ngrasani enten wong tonggo sing paidonan ora urun yo akeh tunggal maidun ora urun
berkatan susah. Kembangnya opo, jadi kalau baca alhamdulillah, Gusti Allah subhanahu wa taala tidak tiangkan ikan soleh, serga pengajian. Sampai Mas Puji ini loh, itu sampai senengin jenengan. Kita lanjutkan yang terakhir. Ini saling memaafkan, saling memaafkan. Jadi posone wong lanang, posone wong wedok suami istri lagi apa karo Gusti Allah nek ora saling memaafkan. Kula maksud malih gampangnya ati niku nek ulah salah terus ngeten iki enenge wong bodho njaluk. Luwe-luwe Bapak Ibu kahormati nek kula lan panjenengan sampun nglakake tiyang sepuh dari kilo. Tiang sepuh itu akeh ngalai, anak itu kadang lali pola tiang. Contoh mawon, contoh gampang. Nalika kula lan panjenengan duwe anak cilik, arep ambekan orang iso ngakopi piye jenengan orang duwe rasa jijik seneng. Kembali lah jujur ya. Saya ini nek bapak jenengan harus umur 30 film, jenengan dia malah lucu. Melarikan diri. Lalu itu tapi tak. Dia lihatnya. Mau ngajak ketika ini, sopo mau ngisi nilai wong tua. Gendala kebetulan orang tua pulang kan cerdas malah pikir nyabrang ini betul-betul problem ibu promo nilai ibu lalu tekok apa ini bah ganjarannya kodoh megah kaji nilai ibu gue tekok padahal gue tekok kabarnya ini menurut itu jangan tak boleh ya bodoh tekok gowo tekok wong tuwa wis cukup dipilih anak tekok itu artine seneng bilang nek wis tuwa ngene ora gagas anak tumpaknya wong aku pilih ono aku ora butuh duwe terus mung ngene selamat. Jadi ibu-ibu nang sing tesih gadah yang sepuh mang sering tiliki nek adoh video call nilai HP ini tonggo ini kosong-kosong tak video call ini jadi pulsa ini kusut waduh karo mudah gaji banget dan saya ngomong kados kula Mas Puji itu kudu iso nyrateni wong tuwa nek bodoh gak salah itu kok nek lambi ora gelem nunggu tuwa ke sarung ya ora gelem nopo paling duit 2.000-an anyar-anyar perlu nopo itu caci-cici peti baik isopi ini lu seneng paling minggu jenengan mari 200-2.000-an anyar-anyar merunul situ bilang itu ele-ele lalu dok nek mulai pemain aja jadi gawani gak yo apa-apa iki wedhus didol ya ngono ya piye nek kurang apa nek kalau sak beja-bejane diampun iku sing iki duwe wong tuwa nek kula kan boten gagal bapak kula sedone kula betul tau kula boten gagal makane dadi wong sing apik engko wong tuwa sing sakose niku iso pesen guyu. Kalau saya bilang itu sih ada. Wah, ya cek punya kayak jauh mana? Nah, cek punya buku nggak ada. Ya ini buku. Saling ya, nek wong terangaken semargane wong wedok iku tergantung sing kangkung, leh gula mentah, leh hormati,
dan jenengan dilindungi 4 laki-laki, suami, bapaknya, anaknya, laki-laki dan adik kandung atau mas kandung laki-laki kan akhirat. Pengen yang besok bisa wanita sing lanang mlebu. Ya Pak iso piye Pak sawang Pak, jenenge apa? Mau niku wong lanang niku kadang mboten diantek nggih Pak kan tau pengajian lah kowe blok dadan dadan yo ngono kuwi. Ngono semono yo enek. Oh alah yo. Nek wong lanang niku iso mlebu swarga lan ora tergantung duit dadan dia. Sepuh bentene to mriki iku hukume ngoten niku. Pun jenengan iki. Enten kisah sing diatur niku balik wong wedok ditinggal silangan jihad dipelih aja metu saka omah. Nek rong aku bali. Kisah kan niku panjang to. Dilarang piantun orang tuane sakit, enten utusan nak ibuku sakit keras. Jawaban wong aku bukti karo sing aku gak boleh metu saka omah. Antek ping 3 nak sedane tiyang sepuh niku nak cara wong banaran matian kira-kira pantes banget. Mesti suarane sakar-sakar wong kaya ngono, omboke mati yo ora oleh iki. Ternyata nopo? Bareng ibu itu guru-guru duwe anak sing soleh bukti dapat sing kakung ibu ke Prabu Tuh jadi nek moro tuane kampung rawuh jenengan iku mangladeni sak sae-saenipun. Umpama-umpame sing kakung mau butuh duit 1 juta dimangguleng-goleki. Dodol ki ali-ali ra apa-apa. Aja malah kalau mbok teko budal duit kaya ngono. Seremo ngono arep swarga. Wis ono bantari gosan kono karo gosan kono. Ngono yo ngono. Ora tau ngaji ngono. Lho iki. Monggo nek wong tuwa niku disenengke karo anak, ora disenengke karo anak wae lho. Isih dongane apik ya Allah sadar ya anakku, sadar ya anakku. Niku anak sing jemani karo kula. Apa nek jenengan saged nyenengke wong tuwa, dongane mboke saya luwe mandi. Ora dadi anak apik kembali iku bongko wis oleh kali wis kae ora main garap. Ngono niku. Jenengan niku nek bodoh niku mangkalik nek sowan ya ngeten iki ilmune ngeten iki. Jenengan nek ajeng negeri pertualan. Nek ajeng maringi duwe teng karo kula niku ampun anake misalnya Mas Buji kali garwane tenggene keluargane Mas Buji niku Mas Buji nanti duit sing kowe duit kersane sing putri iku mau tuane ya Allah Mas syukur ya lomo ora kira duit sing lanang saged ambil mungkin dimare kok dadi wong ora gak pecah ya muah kowe pedhe karo Allah akhirnya ucap sih niku diwale. Dadi nek terjadi sing wedok sing nyambut gawe duwe iki sing lanang, sing anakku dikek bae bapake. Ah, ini duwe rezeki, iki kakek senengan. Niku wong tuane seneng. Ya Allah, bisa mundut duwe mantu, aku duwe mantu kok. Loman karo para dah seneng. Lho ngeten iki lho akhire wong tuwa dadi seneng, monggo donga sing paling mandi ketika kita bahagia. Aduh sini. Donga sing paling mandi niku betul jenenge ya Allah, iku betul mandi. Donga sing mandi niku ternyata apa? Alhamdulillah rabbil alamin bahagia. Dadi nalika ibuke kula bahagia donga kabul. Jadi boten kok sing donga sing kate nangis-nangis ya Allah ya Allah. Donga sing cepet dikabul iki bahagia syukur kata Gusti. Jadi monggo kalau panjenengan guys senenge wong tuwa nek wis sedo sering dipate hati kae. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah arep
jaluk tungo wacan Quran ajan sakalima lamun ra dikirimi banjur mulih brebes nyili mulih neng kuburan mangutangan tetangisan soli salinda ya bukan aku ilang Alhamdulillah kalau panjenengan kasih kesempatan oleh Allah untuk nambah amal ibadah, mungkin panjenengan saged isti rumah nggih. Pun pokoke bertelu damel pengajian. Keberkes sithik ngertai panas itu ora yo gobios. Gitu. Udah mari soalnya ora bayar. Ada toko warung kan bar mobil seruput dan itu kental momennya. Terus saat itu ibu mau diruai nek arep sare dandan nek perlu minyak wangi betul saya sin buku bojo-bojo iki ben mlebu napa suatu dilake pae dengaran temen ora apa-apa kaya apa kaya seneng apa ora ngene iki ya terus gambar ke nopo-nopo buat sahabat yang bu kok tak cerita bu wong lanang kita bocorin kula Mas Puji ngene iki normal ro wong ayu niku seneng apa seneng bu jenengan sing seneng kula kali Mas Puji ning dalan gaya kula ketemu lapangan Mas Puji ketemu lapangan ro wong ayu niku seneng banget senenge di bojoku dan boleh karepe kok iso dilampias iso kaya bojo ora omah das tekan turu aku wah sebenarnya nyong gak sido akeh apa sing pawone menggebu-gebu ke omah blendos dadine setruk menika mau dirmani tas celana itu dirmani masa orang-orangnya kena ditampeng wonten yaumul kiamat wis gak apa-apa bapak waktu-waktu ya apa-apa tak penake yo dosa mah aku waktu pengen masuk sini cepet sewe kok ada gage celuki berarti sudah cocok karo konsep akan nggih
kurang marah yo sampeyan undang. Ampun teli-teli. Kesel. Ya kata lawan boleh kok ya. Jadi saged nyenengke panjenengan jenengan saged nyenengke anak buah anak iki buah anak yang sanes iku mungkin duwe Gusti Allah tempat darul faroh tempat sing gembira kanggo wong sing iso nyenengke anak. Mula anak-anak iku nek budget ampun didekati jenenge anak-anak. Ya ampun seneng. Anak-anak itu bapak dolanan payo ngoten niku. Niki mah bojo muni walang dolim memberi jawab kok enggak. Amin. Itu tanpa disadari otaknya merekam. Ini rekamannya langsung senengi digetaki aja, sudah ada dua digetaki senang. Bu, di obatin lagi kumpet akan belumnya ngoten niku. Terus wae kasar ning wong tuwa. Warga bae dhewe kasar kali anak. Ngoten bodoh jenengan kakakmu anak tamu sebagai bantu kemauan kasih jenengan itu orang sini pertama emosian Mas Puji dengan jenengan menjelalai putranya pesakit berat kira-kira kalau dijoli banget bodoh ya tenang lain si percaya anak jenengan si kile itu berpakai ke dia beragak lain si percaya selama kabel pak lemarinya lo pecah nolak buah Boten ibu anak niku sing diarep-arep jenengan nek iso disayang pecah yo ora apa-apa. Kulo niku pas ceramah enten ibu. Tahun yang lalu kulo pas ceramah enten iki. Gelaran kulo maksudnya nek kulo pecah piring. Lah kulo tuh langsung ngene apa-apa nduk Gusti Allah sesungguh aku ngono yo. Kok napas di sini mesti yo padha jenengan. Pripate lho piye ngono ya. Nggih, napa-napa niku kersane Gusti Allah sing wis ya wis ayo di. Monggo sing penting mengke maksud dadah. Jas tersing iki bisa lagi. Wis pamit pengajian iki mawon iki meleh, sampeyan agak duwe ukuran. Dan ukuran ben duwe sadar. Oke, kata kawan, baik kalian yang apa bukan, nek kelapatanipun, ibu panjenengan, nek kesinggung itu berarti panunan. Panunan itu nek diobati kan perih, nek panunan diobati nggih boten perih, berarti loro kudu ditambani. Jadi opo. Oke, kata kawan, yang bukan. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.